Aduh piye? Jangkrik. Sapa iki? Nibangi gaman tanpa parimana iki sapa iki? Weh, lah dalah pamer, umuk, dupek wis sugih jempare. Ya jelanat, par nyoba kaprawireng karo Prabu Baladewa. Par goleki nesune Prabu Baladewa bajingan. Madhek. Apa kowe? Bareng apa kowe? Iblis lanat. Ayo, diguak ora? Guak. Guak. Dodok. Yang sat elek. Kowe ngerti tata carane wong perang? Nek nibake gaman kudu piye? Wong nibake gaman kuwi kudu disumbarake luwih dhisik. Ora patrapmu kaya ngono kuwi. Ayo kakmu, sapa kowe? Kowe takon karo aku. Nata Simbar Manyura. Ayo sapa kowe? Iya aku sik tok. Aku Nata Simbar Manyura. Prabu Baladrawaka. Kowe sapa? Lek nuwun panugatana gobokmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Kakrasana Wasi Jaladara. Kowe wani ngadepi Prabu Baladewa serep nyawamu. Iya, serep nyawamu. Apa dasare sumuk nyawamu? Bali yo. Nek kowe pengen bali, selamat. Ayo, kuku ana gamanmu, gunung ana genderamu. Bongkok ana gamanmu ndang minggato. Gelem minggat yen tak aku bisa nugeli gurune Pandhawa. Piye? Piye? War nugeli gurune Pandhawa. Padha wae war nepak jajane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat dublak tungkak cangkem. Katokno butimu. Katokno butimu. Kurang bala nyurana kurang gaman bedatya kurang sekti meguru ayo. Ampian kaya wong jala rebuté kaya menjangan mati ora arane Baladewa gigit purung salombo. Sayuta mara sakti wuri regane atiku. Ora-orane kowe bakal keciwa tadi karo Prabu Baladewa. Ora lakon mati aku derajat apa kowe? Yapun. Ayo Mas ora kantongan kan. Wah, sampeyan karo Prabu Baladewa biar Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, keroyokan Prabu Baladewa iki lho. Baladewa iki lho. Lho, iki lho. Sing gerang karo bayi padha wae. Ana wong tuwa megap-megap kaya ngene.
Ora gelem ngrewangi mah keplok-keplok ae mau joget mau joget. Kula menika saking remen kula lho Koko Prabu. Remen kula. Lho Koko Prabu kok tasih saged ngamuk. Iso wae. Para dewan iso ngamuk edan kok. Kabehmu kalian ndelok biayane. Oh. Ora urung tentane kok mung dhuwit. Ora lega rasane ngatiku. Yen aku guru iki iso ngremet-ngremet. Perjurit gua barok para dewa. Kilani dadaku. Koko Prabu sampun to. Koko Prabu menika sampun sepuh platuri kendel. Ah, ora. Sing arane bolo dewa nom sapa? Nek antemane kene. Taksih wonten ingkang langkung sentosa. Dadi bolo dewa diremeh mboten ngaten Koko Prabu, mboten kok ngremehaken. Sedaya menika ngeman. Ngaten. Sampun. Dipun tingali saking ketebian. Tuk sumberipun saking Kurawa. Ya, pancen bener mengkono, sampun. Koko Prabu monggo kula dherekaken iki mawon. Ningali saking ketebian. Menika rak namung perjurit serayan. Perjurit utusan. Dados perang ngrebut balung tanpa susum. Ngono ya, inggih. Ya wis, pun Kakang manut, sampun. Pun tingali saking ketebian. Dados pundi menika mangke kibaripun Kurawa. Wonten menapa Paman Sengkuni? Ketingalipun kok kaget. Mboten sacengengesan. Nembe menika kula ngertos Prabu Karna kok kerisan. Lah kula gadah napa ora entuk dienggo lho. Nggih kengake nggih mawon. Ketoke kok ora wangun ngoten. Ketingale kok mboten patut. Ora patut napane? Karena biasanya keri. Oh. Lah niku sing marahi. Paman, wonten dawuh. Para Kurawa nasebar sedayanipun. Niki pun cedhak papan dununge para Pandhawa. Mengke pun Pandhawa ketok syukur bagya ketemu Janaka. Tandinge kula. Tandingipun Karna. Oh nggih. Kurawa, kene padha maju kabeh. Ayo kene maju. Dalah jenenge Kurawa kuwi ndelalah nang endi-endi nggon.
Aneng ndi nggon mung ngumbar kamurkan, ngumbar kesenengan. Anggere wetenge wareg ngono wal. Entek gendingan bakso pira. Mula cahayane pading-pading. Entenono kene wis menyura lak pucet. Ya, layekno ngati-ati para Kurawa. Ora sisah gleleng pajakmu. Dugitan sanggon-nggon tibani Jalasutra tampang kencana kepikut kowe. Kesgan, apa iki? Ah! Parat. Sapa ganggu gawe iki? Yen pancen para demit-demit kamiyuka ora trima. Ayo, ngetwol kanengatiku. Nata kawaga Prabu Karna. Ayo nono kridaku. Ayo, aja ndelik. Ngetwol kowe. Parat. Go. Go. Hubungane wektu sing kepenak. Nggih, pun ajeng pripun? Sangumu kok ngomah pira? Cekap. Kake seneng-seneng. Gus. Domino. Manut. Gus. Ente-entean ya. Nggih, ente-entean. Kula boten wedi. Ente-entean. 6 song. Balak 6. Balak song. Balak endol ora matuk. 6 karo song balak endol. Oh, arep nyolek mulakane Papai Sengkuni. Apa kok ngisi-sini domino kok nyolek. Tuh. Lho, apa ki? Lho. Lho. Iya, iki apa ya? Wah. Kan. Hei. Pripun, Mas? Dur. Pripun? Kurawa kok saya entek. Piye ta, Dur? Lah pripun? Pakane dhewe-dhewe kula kan enten mriki. Lah iya. Anggere Kurawa metu jedul-jedul ilang lap. Jedul-jedul ilang lap. Kene iki apa gawat ya, Dur? Walah, gawat napa?
kowe mau ra nggo sajen. Walah. Wah, senengane. Sampeyan jenenge mengada-ada ngoten niku. Neka-neka. Nek aku sajen yo ben ora yo ben. Kowe goleki Pandhawa ngoten lho. Nah iya anggere Kurawa ki metu jedhu kok ilang. Upamane nek mati bangkine kok ora ketok. Kuwi lho, Dur. Ora ning baneke kok ora do bengok. Nggih niku manjur kok githok kula prindang-prinding. Kok ora penak men. Lah iya to. Ana ngopo? Udara kok. Iki apa ngono. Iki kaya bolah bundet. Dur. Piye Dur? Alah pun mriku man. Hei. Ora ajar. Sopo ganggu gawe iki? Wah. Wah. Kaya yasinipi jojo tang mawingo-wingo netra kocak ngondarandir utanane rombranang pindha kembang ora waribang oh jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara enek Gandharwa ning demit sing ganggu gawe peduli apa ganggu gawe kawan kadang-kadang Kurawa ayo yen pancen kowe demit digdaya kowe Gandharwa sing mitayani ayo iki gimbong-gimbonge Kurawa Prabu Duryudana ayanana kridhaku Palgunawra sekaring toya alun nanggung gumulung alimpak-limpak toyaning samudra prapteng isih oh wah mak klebat tak kira yen Werkudara bombong atiku jebulane dudu Werkudara kok merongos ngaku sapa kowe merongos yo ben aku mitrane Werkudara aku Gandharwa Susena aku rajaning para Gandharwa nadyan kowe iki ketoke ratu tur kowe iki menungsa ning kelakuanmu ngungkuli Gandharwa kelakuanmu ngungkuli kewan iki kadangmu Kurawa wis entek kabeh ilang saka Pandulu Mayu Pemungkari jen tanpa ruang pengakune gimbong-gimbonge Kurawa. Ketokno jiwa kaprawiran. Ayo, andha yuda karo aku cobanen.